ya Sri Putra Rubanco tak rewangi tresno among sesingitan abot sanggane dadi bojo simpenan kabeh maru nuruti karepe tresno nadyan ati iki nandang loro wis tak tampa yen to dadi lalakonku waton sliramu tansah sadya santuhun nanging nyata nesa iki kang Mas Cindra etanan karo wanita liya becik aku patenono timbang ati aku mbok gawe lara luwih becik aku patenono imbang koko lek tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene nggonmu tansah ngrayu-ngrayu aku kae nyun sewu menggah kula sulih saking Adi Mas Yoto sing kawasan Tunggon ana dadi Krayun Ponorogo semanten matur suwun. Nyambut gawe sing tak tinggal sing jejeg maneh nanging nyatane kowe ora kuat nang coba krungu kabar sing tak tampa sliramu dik selingkuh karo tangga aku kerja di Malaysia jadi kulit ning Jogja 5 bulan tak gaji majikan bangkrut melarikan diri masalah kowe masalah aku sarap sampai nama seberana desaku di Malaysia demi cinta anak suami di Jawa bro nyantai yo agak keren Bu.
tenang wae. Kowe janji lan biyen kowe sing seni aku lunga nyambut gawe sing tak tinggalke sing jejege maneh nanging nyatane kowe ora kuat nandang coba krungu kabar sing tak tampa yen seliramu selingkuh karo tangga aku kerja di Malaysia jadi golek nejo majikan bangkrut aku melarikan diri mantalah kowe mantalah aku cara sampai ning omah semrono kisahku di Malaysia demi anakku suami di Jawa sih monggo mas ini atas ini gending monggo apa sih gending ki pinangka pepidhane wujudan sing tresnaku pancene nyatane tangisihe tuh tresnanmu iki wis dadi karepeku tondo yakti lara setiaku apa anane mula aja kinoak nantiana tresnamu wis luse